Serampat. Walang gagah. Kudril. Kudril. Walang kekek. Jamong. Tahlilan. Lagi jane ngerti karo irama apa ora ngerti karo rusak budaya nggih ngeten niki. Aku rusak piye mbok gonta ganti yo. Ha kudune yo manut irama, manut patet, manut laras, manut gending. Kita Mas nggih ngoten niku. Masyarakat yang hebat, masyarakat yang cerdas, masyarakat yang budaya ini harus kita saling menghormati dengan adanya budaya Jawa. Mula bengi niki luar biasa tepuk tangan untuk masyarakat Boyolali yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Jawa. Wabil khusus dumateng keluarga besar PT Adikarya. Mula alhamdulillah jane kula pun geger kalian niki pun keng Blitar kok Mas. Perkara napa? Lah pripun to kula kandhani nek liwat tol mampir ning njaba wae aja ning res area aku susah e. Sebab e. Lah niki teng riku salat bingung gue gir kalih wong kok magriban iki wae teng res area. Res area ya ana masjide ana musolane. Wonten wonten. Lah geger perkara apa? Lah kula pun magriban bar lah niki dereng bar kok geger. Gara-gara tulisan niku lho. Enten tulisan napa? Kula mboten sida mergo enten tulisane kok. Piye? Ning res area wau enten tulisane sing go HP dipateni aku akhirnya balik ra salat akhire. Lho, ning masjid kuwi ana tulisane. Nggih, Mas. Cilik ngoten to. Sing go HP dipateni akhire kula balik. Lah wedi yo tibake res area iki wong kejem-kejem tibake. Lho. Ora kok perkara kejem kuwi ora. Lah kuwi mau nek sing go HP dipateni wong. Oh, penjelasan jelaske, Gus. Penjelasan jelaske. Nuwun sewu. Untuk menghormati, untuk kekusukan orang salat kuwi sing dipateni kuwi HP ini dudu menungsane. Kertasnya lo cilik ora enek untuk menjaga kekhusuan ora enek kok. Tulisane iki mek sing go HP dipateni mek ngono tok, Mas. Tegese HP yang dipateni. Ora enek tegese. Wis terangno dhewe dik aku malah. Maksudnya iki ngene lho, mbok yo rada cerdas setitik to. Nek sampean ki ngibadah, kuwi lak mbutuhke papan panggonan sing hening. Leres. Sing wening dadi yen ngantongi HP kae mengganggu. Ora nek tulisane mengganggu kok. Tulisane mek sing HP dipateni mek ngono tok. Kuwi kok yen menawa muni. Ora tulisane yen menawa. Kok ngengkel lho kuwi iki. Maksudnya nek HP-mu kok sak wayah-wayah. Ora nek tulisane sak wayah-wayah wong kertasé lu cilik. Iya mek sing HP dipateni mek ngono tok. Saiki upamane Allahu Akbar HP-mu muni durut ganggu. Loh, mulane kok ora salat, ora nek tulisane ganggu, ora nek dulu-dulute ora nek tulisane ngono kok. Piye to cah iki? 2024 kok sik enek bocah pekok to Yan. Kebangetan. Iki sampean iki dagelan kok. Maksudnya iki ngene lho, Mas. Nek nggon duweni jiwa religi, jiwa agamis kuwi aja sampe papan panggonan kuwi ngibadah kuwi nggon terus mbok rusuhi ana swara-swara sing ora bertanggung jawab. Kok sik ngengkel, kok dawa men lho omonganmu iki. Domongi kertasnya cilik kelek nulis serah bertanggung jawab ini rah cukup. Oh tadi kue nek tulisan kue terus. Sehingga dia patah ini akhirnya aku balik rah sholat akhirnya. Gak sholat. Balik. Lah kue nek balik kini aku meling. Nun sewu Mas Cahyo. Bakul kimo ya nek sing kurang ajar. Lah nyapa? Lah kok nek ning kene ngarepe nek bakor gorengan to? Piye? Aja tuku kene. Lah nyapa? Wis mending tuku ning omahmu. Lah nyapa? Aku mau ning kono tuku tahu lah kok tak tekoki
Nun sewu bulek tahune pinten? Niki 2000 kalih lah ngene. Lha murah no berarti sitok nyewu kuwi. Ora, aku terus ngalih aku rasido tuku aku. Oh, pekok kowe. Lah nyapa? Berarti Boyolali iki termasuk iku makanan itu termasuk murah. Sing ngomong murah sapa? Lah 2000 lek loro iki berarti sitok 1000. Pegah. Lah nyapa? Iki 2000 pira? 24. Lah kok mbokon mangan tahu 2000 loro iki lho. Ora bosok wetengmu piye kowe? Bocah iki wae iso sinau taun ketoke cah iki. Ketoke kowe mbales sing go HP dipateni ki mau kowe. Lah mulo dadi wong ki aja dedel-dedel. Mbok yo kita itu bisa menseimbangkan, bisa menempatkan dan bisa menyelaraskan siapa toh yang lenggah di hadapan kita tuh siapa. Bener. Gitu loh. Ini ada Bapak Mejen Purnawirawan. Bapak Dodi Usodo. Nah, Bapak Komisaris Utama itu bisa menyelaraskan bagaimana kita itu bisa sebangku dengan beliaunya gitu loh. Kok mbok omong nih? Ngapa? Saya itu sebetulnya sama beliau yang terhormat Bapak Mejen Purnawirawan Pak Dodi. Nggih, itu saudara. Loh. Masih keluarga besar. Awakmu ora paham. Masih family ngono ya. Saya itu saudara Mas Ayo. Masyaallah. Niki wau lho saestu. Dadi pamane adik karya wayangan dagelane sampean ya pas. Lho nggih no, sekarang saudara. Wilok. Kula niku kalih Pak Dodi menika saudara. Lah kok tadi enggak jagongan, enggak ngomong-ngomongan. Mau petuk ning gone apa jenenge ning jero kene mau? Tempat transit. Galan bener mau. Nggih, kula ya sundalu Pak, Pak Dodi. Iya, Pak Dodi. Pak Dodi langsung ngendikan saudara siapa? Saudara aku. Lah ya jare saudara. Kuping kuwi bosok pitu jane kowe iki. Ndeso majuan. Lah ya malah ketemu karo Pak Dodi ning jero to. Jare ngarep mau sampean dengan Bapak Komisaris Utama. Saya itu saudara. Lah ya kok gak jagongan kok gak akrab banget. Loh kowe kok ngengkel mau kepethuk ning mburimu lho. Muni sung dalu Pak. Lah kok Pak Dodi nyawari saudara siapa? Berarti kan saya saudara. Kowe goblok ya antuk. Wong kia nanggri rung tau pedo untuk perkenalan ini mesti takone ngono salaman plek to nah, saudara siapa? Saudara siapa? Kuwi lah iya berarti kan kula saudara. Tegese takon kowe iki sapa ngono lho. Lho aku jek nutukno lho. Aduh mati aku. Sampeyan ketoke ngejak dagelan ki kleru kok, Mas. Iya. Wong sing diangkat ning gone panggunge Mas Cahyo ki paling tidak tapi dulu satu leteng. Oh, iya Pak Dodi itu satu leteng waktu dulu beliau. Bapak kan purna wirawan dari ya Mayjen itu Mayor Jenderal angkatan anu nggih darat nggih Pak nggih. Kalau bapak saya dulu AL Pak. Angkatan laut, anggota ludruk. Biyen niku ki angger jebles kok contong iki. Angger AL ki angkatan laut, adik ki angkatan darat, aku ki angkatan udara. Sing ngomong angkatan laut sapa? Aku ngomong AL ki disingkat ki anggota ludruk kok ngengkel. Oh. Lek AK aku ya anggota ketoprak. Oh. Lah awake dhewe ki termasuk AW. Apa ki? Anggota wayang lho. Tapi duwe pangkat. Duwe pangkat niku letkol, Pak. Letnan kula oh kuwi mau sik guyon. Nggih, menika guyon, tapi sekarang saya berbicara serius. Bapak kula menika letkol, Pak. Letnan kolonel. Mboten klet nengkol, kernet bapak kula niku. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Mbok yo nglenggahke Mas Cahyo. Lah nyapa dilenggahne iso linggo dhewe dilenggahne iki apa? Apa dalang iki lara ngono piye masamu? Maksudnya iki panggung iki kagungane Mas Cahyo. Sing ngomong sapa ki tek panitia iki tukang terop. Ora kok ngene iki. Sing goblok iki sampean iki lho. Nyapa? Neng kene iki ora mung banyol tok, nah, juga menyampaikan visi misi untuk pencerahan nah, warga masyarakat nah, supaya Adikarya lebih maju, lebih ke depan dan lebih menang. Ini lho salah. Adikarya iki muga-muga lebih panjang kok lebih maju. Lho. Lho. Kok ndi-ndi semboyane ngono lebih kuih, panjang. Semua. Sing penting iki lebih panjang. Indonesia wae maju tak gentar. Ngono kuwi kok. Maju tak gentar. Adikarya itu lebih panjang mergo urusannya karo infrastruktur perjalanan jalan tol jadi muga-muga luwih dawa lebih maju lah kok ngundi-ngundi malian Pak. Oh iya bener Mas, jenengan ini penemune ya bener ning kurang bener. Alasane jenengan apa kok lebih maju? Loh, ning ngendi-ngendi nun sewu. Perusahaan apapun, instansi apapun, bahkan sekolah apapun pasti mendoakan supaya diberi maju, supaya lebih sukses, lebih menang dan lebih eksis. Alhamdulillah. Ini kata-kata bijak kok. Maju lebih menang. Sukses. Sukses. Lebih mendijaya lebih maju. Berarti lek maju niku menang. Urung mesti. Loh, nek ndi-ndi maju ki menang. Urung mesti. Lomba tarik tambang ki maju malah kalah. Kok iso kowe tarik tambang ki lho. Mas, mau apa rung mbok lunasi to?
Ayo. Kok ketahe karo jenengan kok kaya enek konflik ngono lho. Kata-kata iku kadang-kadang niku lek kula anggap niku kadang-kadang dari sudut pandang kita masing-masing utur mesti bener. Jenengan ngendikan pripun wau? Wong sing maju mesti menang. Urung mesti lomba tarik tambangke maju malah kalah, mundur malah menang. Itu salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Waduh. Lho, niku lho Mas Ayo. Sirah kaya super tetra kok iya iso. Muni kaya ngene. Lho lho lho, kok jenenge pelekne aku kowe. Lho tapi paling tidak itu niki ndudake nun sewu Mas. Ndudake meneh. Yen Mas Kluthuk niku lak sik sedulur Sinara Wedi kalih kula. Biasa, aku lek ketok pinter lho mbok aku dulur aku. Raimu. Nuh sewu. Nek Mas Cahyo itu piyaine lak pendiam seperti Bapak Mejen, Bapak Komisaris Utama Pak Dodi. Beliaunya itu pendiam. Mas Cahyo pendiam. Siapapun kalau sosok figur yang pendiam itu pasti berkuantitas berkualitas. Air berenang pripun? Air beriak, air beriak tanda tak dalam. Air tenang menghanyutkan. Iki lho. Padha karo blek ngerti to? Nggih. Blek adah krupuk kae. Lek di Jawa lak breng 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 diantem mak plenyok. Tegese pripun niku? Wong kakehan omong kuwi ora nek gunane janji tanpa bukti, hanya untuk menyakiti masyarakat. Berarti pepatahe pripun niku? Heh? Air beri tong kosong berbunyi nyaring. Wong kakehan omong ora ana gunane. Berarti secara tidak langsung pada malam hari ini jenengan niku ora sadar. Lah aku linggo nang kene ke jam 09.00 ora sadar piye to iki? Jenengan ngendikan bahwasanya tong kosong berbunyi nyaring. Berarti wong kakehan omong ora enek gunanya. Titik. Jenengan niku asmane sinten? Lho, Cahyo Kuntadi. Ngasta napa? Dalang. Sore nganti isuk omong napa mboten? Lho, sing ngomong ora nek gunane sinten? Anane omong aku ditanggap nek ndi dalang. Tapi omong napa mboten? Omong. Lah nggih. Sore nganti isuk omong napa mboten? Omong. Lah nggih omong. Aku nyatane ya dadi dalang kondang, nyatane ya laris, dinyange ya angel eram. Kulo kulo. Kose, sampean aja ngono kuwi, nun sewu. Apa ta sebabe aku kok omong? Napa? Sing nggih omong apa? Lambe, mergo aku duwe untu, anggere duwe untu, lambe. Mesti ndak iso omong. Lek duwe untu iso omong. Grajie untu tok ora omong. Emang ana dik. Anu Mas Ayo sepurane ya, aku gak iso ngek iki bengi golek pangan dhewe-dhewe wae ya. Biasa, iki metode yang kapake itu adalah sekak. Terus lek kalah mesti mbok iwangi, lek kalah mesti mbok, lek sing menang mbok iwangi, sing kalah mesti mbok jokke. Jokke. Kuwi koyo wong sekak lho kowe iki. Peh, peh. Nun sewu, Mas. Nggih. Nun sewu apa? Nek Mas Kluthuk lek jan sanjang. Apa le? Kos. Acarane apa iki? Acarane kan HUT. Nah, tapi paling tekok aku kowe. HUT iki apa? Tulisan. Kepanjangan HUT nyoto kowe wong cerdas apa? Lho, niku singkatan. Ya kabeh ngerti. Lah nggih. Lah singkatan dari HUT iki apa? Niku tulisan. Tulisannya kepanjangannya apa? Niku tulisannya HUT. Diwaca HUT. HUT kuwi apa? Kepanjangane HUT lho. HUT. Hari ulang tahun. Lah, nyapa? Iki lah istimewa to, Pak. Oh. Berarti hari ki istimewa sampai nyewa jalan tol ulang tahun hebat hari iki. Ulang tahunnya sapa? Hari. Loh. Ulang tahunnya Adi Karya yang jenengan wong ngendikan pripun? HUT hari ini, ulang tahun. Lah iya berarti kan ulang tahunnya hari. Setok. Saiki kula teko, Kesi ulang tahun, si ulang tahun sinten? Kesi. Kesi. Nggih. Kritik ulang tahun, si ulang tahun sinten? Kritik. Berarti lek hari ulang tahun, si ulang tahun sinten? Hari. Lah iya. Cuk. Hei, ngene lho, maksudnya aku ora trimo. Lho, ora trimo aku lu kirim kok. Tahu makna kata. Walaupun itu sama, itu artinya bisa berbeda. Yang di maknai hari itu bukan kok nama orang, namun itu adalah waktu. Hari ini adalah ulang tahun menyongsong 11 Maret ulang tahun dari Adi Karya. Ya, iki lho. Yang ke-64. Nah, ora kok hari jenenge wong ki mboten. Tegese hari kuwi tiba titiwanci utawa pasti tiba dina ambal warsane ana ing PT Adi Karya. Ora kok hari tanggamu ki ora. Makane sing mbok pikir ki aja anun sewu sing dipikir ki eksternalnya tok kok Mas. Internalnya enggak mengenal ngoten lho. Iya. Dadi nggih ngeten niki. Internalnya sing dipikir. Ora dipikir. Eksternalnya. Eksternalnya ora dipikir ngoten lho. Kuwi ki mari nun sewu lho Mas. Kalau Adi Karya itu sudah terbukti. Betul. Nun sewu ulang tahun ke berapa? Loh, lho kowe roh apa ora teko aku iki? Jane iki ndudo iki teko. Jane aku karo iki ya sak grup lho.
yo sak dulur sak getih lho. Ngene yo ora kenek, mbok yo saling menutupi, saling melengkapi. Yo moh lho, aku gumun kok. Lah ngopo? Iki mau jan beda, ndok Blitar karo ndok Boyolali iki beda. Lho, lho kenapa? Oh, mamu Blitar ta? Blitar, Pak. Oh. Ndok iki nggih kula lek digodhog niku putih, kene mau kok coklat. Lho kuwi ndok dibacem e kok iso rumangsamu. Handokmu apa piye dibacem kok iso. Duh, lalek kowe kersa ya monggo. Wong langsung jeblas. Mas Toto ki lak luwes sepuh to? Nggih. Masmu to? Iki. Asline asmane lak Mas Soni. Nggih, Pak. Sampeyan Dwi Laksono to asline. Wis apa bisa, Pak? Dwi Sutresno. Sutresno. Mesti sing kakange luwih pinter dadi tulodo. Nggih. Adi Karya, terjemahkanlah kata-kata adi karya. A itu apa, di ki apa, kar ki apa, ya ki apa. 1, 2, 3 mulai penjenengan kang duding rika to. Heh ngono ki mau semayanan ngono lho. Duh saiki iki kudu cerba cepet. Pelawak itu situasional. Jadi paling tidak itu memahami improvisasi panggung ngono jajah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono. Adi karya. Oke. Okay. Ngendikane Mas Ayo harus persuku kata. Per persuku. Oke, okay. Siap. Ayo. A. Sak durunge di. Nek di wis teko, kar nyusul. Nah nek kar wis ketok, ya ngancani. Diwaca apa? Adikarya. Piye ta ki? Maksud e ki A ki apa? Apa amanah, apa agamis, apa piye? Lah wis iso lho ketok aku sampean. Jangkrik. Ya wedi setelane lho. Maksudnya Mas Cahyo ki ngeret sampean kuwi ben padha-padha ketok apike. Ngono lho. Aku ngene iki menek kesempatan kowe njundung karo awakmu ngono. Nah. Ngono lho. Tau ndek iki mbok junjung mbok cekeplekne lho. Cekeplek. Adi karya. Adi karya itu saya nun saya niki ya tak katok-gatok miturut anu pemikiran saya Mas. Ning percaya aku cerdas sama. A itu saka tembung aku bangga. Aku bangga sebagai warga masyarakat Indonesia karena Adikara ini membangun infrastruktur untuk mengangkat perekonomian yang ada di Indonesia. Jalan tol itu sudah di mana-mana. Insya Allah perekonomian yang ada di Indonesia ini akan lebih lancar, akan lebih cepat, dan insya Allah Indonesia akan menjadi Indonesia yang maju. Ora rugi leh kunukoke beskap dadak gimau. Pemikiranmu jan cemerlang tenan. Lambe mungi tuh kok ini dadak ini mulai buat potong ya dadak. Manajemen kok Mas, manajemen kok mangsa nih. Di ini saka tembung dino. Dino bapak komisaris dan seluruh jajaran yang ada di Adikarya iki ora lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu Wataala lan miturut kapitayane dewi-dewi dan berhubungan dengan warga masyarakat karena beliaunya tidak lupa bahwasanya hidup itu kudu habli minanas dan habli minallah. Wah, hablu minanas dan hablu minallah ini ki. Ranutut. Kalau lek ngomong ini sampean pucet mesti. Ramah itu pancen AL. Aku tak ludruk. Iya. Kar. Lah, golek ukara. Kar menika saka tembung karepe wis kasembadan bahwasanya membangun jalan tol saka titik Boyolali Sukben nganti Koyogjo. Insyaallah iki akan berguna bagi seluruh warga masyarakat Indonesia. Manfaat. Ayo ya ampun. Terakhir, ya. Yaki yakin. Dadi menungso ki kudu yakin, insyaallah wong lek yakin disembadani lan diijabahi dening Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing penting yakin. Yakin ya. Iya. Dadi kun fayakun. Iya. Dan iki mujudke syukur. Kok iso? Wong syukur. Apa? Wong syukur iki berarti rambutnya wis dawa. Iki kudu syukur. Syukur wah lambemu. Wong syukur iki lak diwene kenikmatan. Pangapunten Mas Ayu. Panjenengan kala wau ngendikan saiki jamane wis ora kena diprediksi lak ngoten to. Mula wong syukur kuwi penting apapun yang sudah dikasih oleh amanah Gusti Allah Subhanahu wa taala yang wis diwene kanikmatan patutnya ya harus bersyukur. Napa meleh sing dagem beliaunya Bapak Komisaris menika nun pangapunten. Ini saya bisa menjelaskan apa yang menjadi arti agemanipun, Pak. Pak Komisaris? Pak Dodi? Bapak Dodi menika. Iya, iya. Menika Pak Dodi menika. Loh, yang mana? Menika Pak Dodi. Lho ini beliau-beliau ini berkompeten semua lho. Lho iya. Langke kang mana? Drijimu atau jarimu yang pas? Pak Dodi beliau. Lho. Langke beliau berlima itu lho lenggahe di mana?
Iki gak tanggung jawab lho iki. Seto, yeah. Jare mau wis jagongan ning jero. Sampun, Pak. Iki beliaunya lenggah di mana coba? Iya. Yeah. Pak Dadi sing dalu Pak Dadi. Oh, ya iya. Kok ngerti? Menika ingkang ngasta HP menika inggih. Lah kok tahu? Tahu, mantuk ngene wae. Iya. Ya. Cobi-cobi kesanipun dipun pratitisaken nggih Gus. Piye wi? Karena Bapak memakai ageman lurik. Beliaunya yang memimpin, beliaunya yang sosok yang terhormat. Iki ngarep ki 5. Iki filosofi. Pripun? Iki pratandha bahwasanya 5 itu adalah Pancasila. Siji, loro, telu, papat, lima. Beliaunya ora bakal lali, ora bakal nerak. Undang-undang negara orang nerak Pancasila tetap berbhinneka tunggal ika berbeda-beda tetap satu juga. Luar biasa ini. Ditoto lho, Pak. Pancasila ki penting. Nggih. Agemane lurik. Saman perso Pancasila nggih? Ngerti to. Perso nggih? Iya, ngerti. Pancasila itu ada berapa sila? Ya 5, kok. Salah, siji. Kowe aja ngawur lho kowe. Wiwit TK SD diulang kuwi lho. Pancasila itu ada berapa sila? 5. Salah, sing bener ki siji. Kok iso? Pancasila siji. Kula lek tekok piye? Pancasila itu ada berapa sila? Kan silane siji. Pancasila. Siji lek 5 kan Pancasila. Sila, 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 ngono. Kowe tak takoni. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem. Lesu. Berarti sampean lek tekok aku berarti sampean tau ngrasakne. Ora. Agemane Pak Dodi piye? Agemane Pak Dodi menika lurik. Insyaallah beliaunya itu lurus ora bakal lirak-lirik. Kepentingan rakyat itu yang diutamakan. Insyaallah motonya adalah mementingkan kepentingan golongan daripada mementingkan kepentingan pribadi. Dodi, luar biasa lurus ora bakal lirak-lirik. Loh. Pak Dodi lenggang agem rasukan lurik. Lurik kuwi lurus ora gelem lirak-lirik. Lajeng sebabe menapa kok beliau ngagem blangkon? Mergo lek nggih helmku dikerep pemadam kebakaran. Cantongmu lho gak iso. Blangkon kuwi filosofine apa? Blangkon menika saka tembung blang-bleng bakale kelakon. Insyaallah apa yang menjadi pemikiran beliau, insyaallah akan terrealisasi. Ternyata terbukti bahwasanya PT Adikarya iso gawe jalan tol saka Boyolali sampeyan ngantek saka Yogyakarta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lenggahipun Bapak Dodi wonten kursi. Kursi iki saka tembung kurang ositi aku moh syukuran nyerah nanggap wayang kulit mergo iki budaya. Lho. Ngarepe ana meja. Meja ki mepeto Gusti Allah kan ki jaga-jaga njaga marang sok ben nyentin nimbalan dening Gusti Kang Murbeng dumadi. Lho, mejanipun Pak Dodi wonten unjuanipun air mineral. Mineral miki mikir sing dipikir ora awake dhewe tapi karyawane. Lho, niki negeske, tegese negeske memberike tegasan terhadap karyawannya. Ral ki jedah, insyaallah akan ada jedahnya untuk membangun tol kene, tol kono lan tol liyane. Lho, kursine warnane putih. Putih ki saka tembung putune besok seneng mergo bapake utawa mbake ki bisa sukses kaya mangkene iki. Lho, teh teh ki saka tembung getih, getih diabdekne untuk warga masyarakat lan keluargane. Alhamdulillah. Wonten sesajen wontene ngajengipun wonten ubur ampen pola kependem Gus. Nggih. Menika wonten daharanipun telo. Telo. Teh ki saka tembung te tekad lan karepe insyaallah kasembadan. Lo ki longgar waktune untuk keluarga. Gedang ki gegayane bakal oleh pepadang. Loh, sing terakhir ana uwi. Enek to uwine. Uwi. Uwine. Uwi. Ugi insyaallah ugi usaha. Usaha beliau insyaallah akan diberi kelancaran. Uwi ki wiwit mbiyen nganti saiki wirekoso wis dilakoni saiki wis nemu kamulyan. Ada satu lagi yang belum kamu orientasikan. Apa kuwi? Kacang ki nuturi kanggo kowe aja kakehan cangkem. Anu gendenge Mas, gendenge. Gendenge ya. Kasar suwi. Kasar ki iso suwi kowe pe. Kasar deh. Kok kowe penak mek telo kuwi. Kene utake mbledos e. Lho, salah siji ndi sing cerdas sak ngoten to, Mas? Leres. Tapi alhamdulillah yang jelas malam hari ini tidak untuk pribadi tapi untuk masyarakat umum. Sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Boyolali dan selamat hari ulang tahun PT Adikarya. Kita tampilkan untuk selingan Mbak Winong Nawangsih meneng. Siap. Coba dihormati. Ayo. Mbak Winong ngeten. Cublak suweng Madangkara Group. Oke. Siap. Yeah.
winong nawangsih dari Cih. Tulungagung. Alhamdulillah. Lekmu nyawang pripun, jajal. Apa? Aku seneng sik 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 iki. Ono dulur, nggih, makasih. Matur nuwun, Mas. Terus mbah nuwun, barokah. Terus mbah nuwun nggih. Loh, kok disak? Kita ae kok disak iki lho. Ya mengke kula wacane, mengke. Ayo iki ning kene iki maripate Mas Cahyo ya diatur karo Mas. Kok ngateng kok. Oh, lha iya biasane lali lho ngono kuwi. Enggak, pancen tak gelal ya gampang lali teh aku. Ono. Anu Mas Cahyo pangapunten. Pripun? Saben-saben nderekke panjenengan lak asring sangat nggih. Mula ning arang sangat njan jejeraken kalih sinden panjenengan ngeten niki. Nggih. Nggih. Mula yen Mas nutuk rasamu pripun Mas? Yen cedak si sapa iki? Lah Winong. Winong. Ngene ngene. Lah iki serius lho iki. Dari hati yang paling dalam lho. Nggih, nggih. Ya koyo nyawa. Wae. Lho kepiye to? Ha iki ngene iki yo nyengkuyung melu ndonga kok. Biyen jujur saya tuh kagum dengan kecantikan Winong. Okay. Tapi setelah Winong berdiri dan saya salah satu titik melihat dari organ tubuh Winong, iki nun sewu. Akhirnya aku mundur aku. Sampai karena dari segi fisik. Iya, fisiknya mundur. Organ tubuh. Iya, mundur. Mundur. Sebab apa? Mergo enten titik ane wong wedok sing mempunyai jiwa, jiwa atau karaktere Winong. Apa kuwi? Niki miturut primbon kula lho Mas. Oh iya iya iya. Nggih Mbak. Niki nun sewu nggih. Iya. Mergo kula nun sewu, kula niku lek ndelok bocah wedok, menika mesti kula titiki kula delok saka andeng-andeng Mas. Niki kula mbiyen ora ngerti Winong ki piye ora ngerti. Mergo kula delok saka ngarep. Nggih. Begitu saka iringan aku ngerti lek Winong ki nduwe andeng-andeng ning gulu. Iki ternyata maknane piye kuwi? Ternyata wong wedok lek nduwe andeng-andeng ning gulu ki aja dirabi, Pak. Sebabe? Mergo gulu ki dalane pangan. Sing dimamah ki mlebune ning gulu. Bocah wedok lek ndandeng-ndeng ning gulu, ki nun sewu, yen ora panganan enak, ora gelem mangan. Ki wong lanang lek nyambut gene ora mempeng jeleput, Pak. Berarti nggih mamah ra. Ora apik. Berarti yen ndandeng-ndeng nggon gulu kuwi wis to, ki mangan mesti njaluk enak. Lek ra enak dibuak. Mosok ngono kuwi to? Lah ki primbonku lho iki. Ya bener iki bocah ki ya ngono kuwi senengan jajanan. Lah ngoten to? Nggih to? Bener. Ha kae sandinge UKS iki? Sapa? Wih. Lah kuwi andenge. Kuwi adeng-adenge ning glon ning sor sor lambe. Andeng-andeng ning lambe iki aja dirabi. Pripun? Wong wedok andeng-andeng ning lambe kuwi wong wedok sing lamis sing seneng buka IP rumah tangga. Lah dalah. Kuwi sok kala ning dinding kon mesti diomong meneh karo kanca-kancane. Ah, bojoku lho kaya ngene, ndek iki ora mblonco njaluk panganane rumahsane aku wis dapuk apa. Ki wong wedok ngene iki. Upamane nek wong wedok andeng-andeng ning bathuk. Ning bathuk ki wong wedok andeng-andeng ning bathuk ki wong wedok sing ora gelem mikir. Enek. Kuwi primbon kuwi. Primbon kula niki. Menurut primbonmu ya? Oh iya, Pak. Iya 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 iya. Lek ning sine ping tengok-tengok jagane wong lanang. Ning pipi. Lek ning pipi wong itu ndandeng-ndandeng ning pipi ki seneng diambung wong lanang liya. Ora apik. Iya. Kuwi kategorine kuwi wong wedok sing non sewu kuwi sakala ki nyah-nyoh. Sedakoh ki. Iya. Eh sik tak klarifikasi sik. Yen nggon gulu ya kleru, nggon pipi ya salah, tur nggon ngisor lambe ya menurutmu ya ora bener. Ha saiki nek wong wedok iki mumpung kabeh sing jomblo-jomblo sing bujang ya akeh. Lah, nek menurut primbon primbonku jok kluthuk. Iya. Primbon jok kluthuk harahap Muhammad Sokeh bin Ajibat. Ki nek nggon wong wedok sing ngandeng-andenge nggih wong lanang apik ning ndi? Wong lanang yen pengin duwe bojo gemi setiti tresno karo wong lanang setia ora gelem selingkuh. Kuwi goleke wong wedok sing duwe andeng-andeng ning bokong. Pak iki kuwi ngawur lek kuwi. Saiki apa iso awake dhewe ngerti wi ndandeng-ndeng ning bokong apa ora? Carane no Mas. Lho setok nek ning pipi ketok lho la iki kena disawang. Gulu jelas nyoto. Ha nek ning bokong ki carane wong wedok ki mayoritas ki mesti nglumpuke ning pasar. Nggih, lek anggere ning pasar kuwi budal jam 4 isu anggere nek wong wedok biyaen. Tak jamin saya jamin 1 bulan. Ketemu jodone merempul ndasmu sampluk iwo kalor kidul kowe ha iki nyeng sarake iki wangsane iki lho mlane bojoku iki wah ndengandenge kene iki biyek ndengandeng Pak kok gek toh Mas yo ancen arek gendruwo bojomu ndelok nang streaming lho mboten ning pangapunten wanita sakniki menika kedah dipun poles Mas kale ayu menapa sebab nene ora dipoles nyuwun pangapunten. Wong lanang ki sok kala yen sing wedok kene ning omah biasa wae, kok yen metu dan alah. Piye? Ndelok trimo sinden sak menembane iki.
karo bojoku ora enak apa-apa nih Mas. Apa iya? Bojoku iki saiki mun nonsewu lho. Iki tukune nonsewu Pak Cahyo nggih. Yeah. Niki mboten sombong. Paling niki lho, paling gak niku napa? Wedake Wardah. Kan bojoku putih iki nggih wedak. Bojoku lho saniki niku nggih skincare, Pak. Krim niku siang malam digawe bareng. Saniki kulitnya belang kaya tekek kan iki. Ayo ora pas karo mangsamu. Menika kersanipun gayeng. Nggih. Ah menika dipun dawuh menapa? Si Winong. Winong niku sampun viral menawi nembang ninggal katresna. Nate kula damelaken bawa gandeng jaranan menika ugi kasanah budaya di Nusantara. Mila nggih sampun sak terpipun menawi dipun aturaken. Jaranan kang kondang menika tulung agung gandeng bocah niki kang tulung agung. Agung gaweke jaranan. Nggih. Cok. Nggih. Ya kene. Cok. Ya. Ha. Ya nang na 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 jaranan dangdut kreasi lho oh. Seno mau menggu gak ingin awamu bojoku yang niru awamu lah kok ilatnya ceblok. Wong wadon kuwi kemaremane dewi-dewi. Maksude? Nggih, wong wedok iki yen diwene dhuwit malah kula niku seneng. Ora ditukokke sing maneka warna ora sing-sing. Ngeten iki nyambut gawe nderekke panjenengan. Nggih. Duwite ora ditabung ning malah tukokke nggon-nggon mas-masan. Oh, anggon-anggon. Dudoke yen cementel. Yen dideleh bang lak biasa, ora ketok wujud. Lah nek niki lak ketok wujud. Karena perform itu penting. Malah bahaya. Kejahatan itu sekarang itu ada di mana-mana dan pemicunya itu sebetulnya pemakai ngene iki. Lah kok saged? Lah kira nggih gelang ini numpak sepeda motor enek penjambret sampai diketok tangannya ciloko. Jikok gelange. Oh. Gak cincin no. Gak cincin ki sakalo ya bahaya. Ngate dipethak ngene ngate drijine putul bro ciloko. Kalung lek dijambret ya lek kalung itu lek bocah ngeblak kok sepeda motor anting-anting jambret ngatek kupinge dawer ya ciloko. Lah sing aman piye? Sing aman koyo bojoku emas ra tak tukone gelang kalung kuwi tak tukone untu, Pak. Untu emas aman mergo ning nggone TV gak enek berita kriminal rampok ngowo-ngowo cangkem gak enek. Rumangsamu nek untu emas ki kak hebatane apa lah nek ngene iki delok. Napa? Winong ngagem gelang ne lho, bawa kepenak. Kesorot lampu. Nanu penak. Gelange ketok, kalunge ya ketok. Lah nek untu emas ki pamer to. Lah iya no. Bojoku ki ben isuk pamer anggen tanggane liwat mesti teko. Yuti arep nang ndi? Saiki mung begitu meringi selama minggu kentir bojoku teko. Karena mbok openi yo. Ya Ndek. Tong peh malah cumatik menen. Aku ngene iki lek roh kowe ayunan mulai bojoku tak tekek kok. No. Eh. Kriminal enggak boleh kuwi. Penganiayaan. Sentere we. Sentere we. Ayo sentere we. Jaran peko. Awakmu ora tau kelingan aku nang. Napa? Gak tau kelingan aku. Kemutan. Alhamdulillah ya. Dek iki nek angger kelingan awakmu mangan iki ya. Mam nika Mas. Yeah. Nyawang piring iki kaya-kaya jare Winong lho. Ning piring iki ya kaya nek gambarmu ngono model iki. Kaya nek rupamu, wajahmu ning piring iki ya nek. Dek nek isuk jangan ngono ya ngono ngudeg jangan ngono iki. Kaya-kaya ning jero jangan iki ya nek wajahmu ngono kuwi ya. Pancen ya iki sayangku. Tenanan dek iki. Nun sewu lho Mas. Nggih. Dek iki njiko sego ngono iki ya. Ning nek jijer kae. Heeh. Ngono ki njiko sego ni kaya-kaya ning jero jijer ya kene gambarmu. Pancen aku ning dinding kon nenek anjen aku. Dek iki malah dek iki lara weteng ngomong kula ngian. Piye? Aku dek iki lara weteng lho Mas Litik. Wis aku ndodokne noleh mriku kaya nek gambare Mas Kludruk. Pancen aku rada dawa lho aku mundhek. Ayah enak sisi eh model siapa masalahnya aku nanu yo dah kelihatan sapi tengil
ojo nganti ninggal tresno. Ya muga-muga tetep tresnane langgeng ya Mas. Amin. Amin. Heeh, ngono kuwi. Dipun garap langgam rumiyin sarambahan mangke kalajengaken jaranan. Nggih, tulung agungan. Jaranan, jaranan niku ta? Hah? Jarane jan niku. Kudu kuwi garap jaranan. Oh, alah. Prang tuntun danda ngono kae. Oh. Nah, mengke sing berot niki. Cocok. Ayo. Mangga. Sajroning atiku nalika sirengane kagem panitia kupon saged dipun caosaken Mas Kritik Kluthuk dicicil sithik-sithik.
saha. Mesakne lho Tuk, menggah-menggah lho dek joget. Wah iya, mbok yo dikasih perhatian iye, ngono, khusus. Iya, diapresiasi po piye yo. Iya, Pak Jan. Bocah menggah lho iki. Tau tak tulungi ora matur suwun blas. Ah, sampean yo pas ora golek nggon sing pas kok yo. Nyun pangapunten Mas Ayo. Nggih. Nah niki ngeten Mas. Pripun-pripun strategine niki? Mangke rice cooker ada 10 buah dipun bagi rumiyin 10 biji nggih. Mangke sanesipun saged goro-goro pokoke sepanjang pertunjukan. Oke, siap. Nah, niki hadiah utama sawah 2 hektar menika sampun disiapne. Sawah dengkulmu pucet iki iso. Hadiah utama sepeda motor Mio 2. Ayo. Nggih. Ah, iki hadiah pertama sepeda motor Mio. Heeh. Lah umpama kowe entuk durpres nopo sepeda motor Mio kowe kan milih nek 2 hadiah apa? Katok arep motor milih ndi? Pilih motor lho. Heh? Pilih motor. Berarti ra katokan. Halo, ya nek sepeda motor itu hadiah. Ha kowe umpama kon milih hadiahe loro katok karo motor milih ndi? Sepeda motor. Ha berarti lak ra katokan Pak motor. Ya carane lho. Piye? Miyone tak jone sepeda motor lanang lho. Lah nyapa? Ora kata tak lebone tangki selesai aku. Kocluk ora. Niki napa, Bos? 10 rice cooker. Ngeten. Go, Mas. Nggih. Nah. Ambil 2. Rice cooker iki sing nggo masak sego niku to? Betul. Kula marahi cetek geni kok ning omah. Ngertimu res area. Eh Mas, kalih Mas. Mit pangapunten tangan kiri. Nek putih. Sing lah. Lho nanti kaya ngene adikarya Le Dono Rasa nyenengke warga masyarakat lho. Ya senajan to iki oleh rice cooker, iki beras regane rogok mundhak sing didang telo ya ora apa-apa. Wis entuk 10. Mun minum, Pak. Yo. Gom, penonton sedaya niki nggih, kupone ndang dibuka niki dicocokne moga-moga. Yo. Rezeki niki barokah kagem panjenengan sedaya. Nggih. Sing pertama langsung kemawon nggih. Niki nomere 002828. 002 niki panitiane langsung dicatet mawon, niki kula wehne njenengan dadi mengke langsung menghubungi teng panitia ngoten dadi ben cepet niki nggih. Njenengan catet nggih. 002828 rice cooker pertama gon iki kula tekek ngriki mawon ya yeah, langsung aja okay, panitia stand langsung menghubungi panitia dan, yeah. Panitia 1 stand by di tengriku kiri panggung jangan catet angkane sing kula waca niki nggih jangan catet angkane sing 002828 pertama yang kedua 003669 003669 yang kedua 003669 Clash Cooker yang ketiga 000826 000826 enggak langsung mungkin saya ngangsa langsung jujur tinggini panitia ngeriko kita ulangi lagi 000826 selanjutnya 002389 002389 sepindah malih 002389 yang cocok langsung di depan panggung berurusan dengan panitia salah jengipun 003510 003510 003510 satu buah Mac Jijer. Heeh. Rice cooker. 003775. 003775. Nah, sepindah malih nggih. 003775. Ah, ngono wis. 003775. Bon, pira kuwi? Dengan nomor yang cocok bisa langsung pira kuwi? Ke panitia. Iki ta nomere? Nggih, niku lho. Niki sik oleh 1. Pira iki? Iku 6 ta? 6. Nomor berikutnya 003237. 003237. 003237. 003237. Ah, monggo langsung di depan.
satu buah Maggie Chair rice cooker McGaffer ya. 00 niki lajenge nggih 00 3728 00 3728 00 3728 nggih mleh salajenge 00 00 3 kali 851 00 0 8 5 1 00 0 8 5 1 niki ya. Yang terakhir 00 1472 00 1472 00 1472 engkang rumah cocok nomoripun nah, ibu bapak langsung di panitia di depan panggung ini apabila aturannya mas apabila kuponnya sudah disebutkan tadi kok tidak menghubungi panitia piyai ini orang menghubungi panitia berarti dianggap gugur hangus dipunung di meleh hangus ini kita setunggal mas ini udung toh resuker kan terus burung wah ini malah nambeli loh bengok Mpun, dereng nih. Ini pak, kalau hitungnya pak, 10 atau pak? Loro, ini kurang siji pak, ngon nambeli malah mbok ganti ini kok, sing terakhir 000 851 000 kosongnya 3 kali 851 000 851 nah ini kok sabun enggak ini mas ya tulung, tulung. Sudah 10 tulung mas, tulung mas 10 rice cooker sudah diambil nah ini satu selingan lagi lagu derek, nanti kita undi lagi siap nah, ya mergo niki mumpung iki anak wedok wis sowan ana pepanggungan pangapunten dumateng para pepunden panitia pancen genduk niken mau bablasan saking Semarang kula peksa supados mampir wonten ing Mbali Dono mriki nglipur dumateng warga masyarakat nggih mugi-mugi tetep sehat kuat nduk semangat ya nduk mergo sing tresnane piyai akeh aku percaya Gusti Allah iki tresna karo sampeyan nek ora tresna mokal sampean diberi kehebatan sing kaya ngene iki ditresnani karo piyai akeh ya kata-katane dipaske apa? Wong ki nek mampir berarti ninggali. Oh iya, Cok. Mesake lek kon ninggali. Oh iya. Ya gitu. Ya, tak tang tak dang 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 dang. Niken Salindri. Oke. Mesti wae para warga masyarakat lan uga para panitia ngantu-antu ngenteni karo tekane genduk Niken Salindri. Mula supaya para pepunden, para warga masyarakat iki remen rena penggalihe coba disapa sing apik nduk Niken. Ya ngono, nek om klitik om pluthuk mau ya wis gojek. Bareng Mas Cahyo iki genti sampeyan ya ngaturke. Panuwun sing tanpa pindah. Selamat malam semuanya. Malam. Malam. Malam Om. Ya ya ya. Malah kayak guru PAUD sih siapa ya. Enggak tau kan aku muridnya. Oh iya. Oh iya. Iya. Kan rada maju dek, rada maju dek. Iya maju. Hei hei hei. Rene lho, iki kita malah ya. Malah ganteng itu kan ngetuk barang. Kok ya ayu kupingnya yo amandel iki. Iya. Sugeng dalu Bapak. Weh, sugeng dalu. Tanggapan bendino suarane sik banter kaya ngono. Alhamdulillah, ini kan ada resepnya kalau suaranya pengen bantas pulih meskipun setiap hari itu tanggapan. Iki resepe mbien sing didoyaku. Lah,
suara ben penak iki dirungokne sinden-sinden. Ben suara niki awet, kuwi harus mengkonsumsi isu sak bungkus, awan sak bungkus, sore sak bungkus. Wujude pil apa kapsul? Kroto. Iki ha koyo mureh wae koyo. Ya kuwi pakan manuk ngawur. Ha iya to. Enggak, kita jadi harus menjaga stamina, Bapak. Betul, betul. Meskipun di malam hari ini kita tuh ada pentas ya, Om-om ya. Iya. Jadi kalau di pagi hari kita meskipun sekolah ya, membagi tugas, tapi kita tuh kalau di perjalanan harus tidur dengan maksimal. Bener. Aku wis ngomongi omu, kowe iki kira-kira kesel ning dalan turu wae aku ngono. Aku ning turu ning sarea mbok tinggal lho aku. Aku gandol truk. Pripun kabare Bapak? Alhamdulillah, alhamdulillah saya, alhamdulillah. Om-om gimana kabarnya? Ayo sehat, alhamdulillah. Om kritik saiki ya wis piye ya wis nderekke Mas Cahyo ki kaya-kaya wis marem tur ya ayem. Nggih, leres. Pokoke apa wae sing diparingi nikmate saka Gusti kuwi tetep kudu disyukuri lah ngono ta. Nggih. Nah, bareng aku ndelok niken ki tenanan. Berarti bojoku sing ditiruki niken. Lah ngopo ta? Begitu niken nggih klambi sing enek variasi ning ngene iki ta. Lha iki lak matching karepe bocah enom ki ya secara stylenya itu beda. Bojoku niru niken. Lah kok kene iki dhewe glember-glember, kene glember-glember, kene iki bek glember-glember. Lah apikno berarti? Apik piye bareng mlaku tak sang malah kaya kurden kok. Sura bojomu ki mbok didandani ben ayu ngono apa piye ngono? Iya namanya wanita itu butuh kecantikan, bener, dimodali, nah, perawatan. Iki jek tas mulih ke Singapura, operasi tanam tulang hidung, tarik benang mata. Alah alah, bojoku tarik benang, lambene tarik. Lah kok saiki pindah ning cengkel lambene. Lali lah cepet. Aku kan nemen, lah merot kan nemenen mangsamu. Anu dok, gimana? Pancen jol, niken mereka lah perfect banget loh Mas. Terus. Jadi secara konsisten bekerja ya apik, profesionalismenya ya juga perlu diacungi. Neng lah ya, niki lah si umurnya lah si muda banget loh Mas. Masih muda, belum ada 16 tahun. Ki, tapi karirnya luar biasa. Nah. Alhamdulillah. Mula kena kanggo catetan. Saapi-api penyanyi ku lebih becek sinawa sinden. Yen penyanyi saya umur saya tua kuwi angel papan panggonane nggo ngetrapke nggon budaya. Ning yang sinden mbok nganti sepuh kaya Bu Kesi sik tetep ngrembaka ngasta dadi sinden. Lho piye? Rembakane ki apik nganti sepuhe iki lho Pak Samu. Begitu kowe nganti sepuh Bu Kesi. Lho, tapi sok bakale wong ki ya bakale sepuh. Pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut, rambut putih bakale ya mulih, untu ampang bakale mlebu ngerong nek kowe arep golek nikmat-nikmat apa sing mbok goleki jajak kabeh iki titipan lho Mas. Iki kondang titipan Mas, saya kondang titipan pangkat Pak ya titipan. Dodi bisa sukses itu amanah dan titipan. Saya diwenehi sugih bondo donya kuwi ya titipan ngono lho. Lah ya wis to patute disedakohke kaya Pak Dodi gini lho. Malah kleru aja sedakoh wong titipan mbok sedakohne. Woi piye to maksudmu piye to? Awake dhewe lek pinaringan nugraha saka Gusti Allah. Lah nggih. Dititipi wujute brana pices bondo donya. Supaya kuwi berkah, kuwi kudu disedakohne ning wong sing ora duwe, sing butuhake. Nah, dhewe iki dititipi rezeki kok disedakohne karo wong sing ora mampu kuwi mau. Bocah cilik wae duwe pikiran sing apik kok. Mumpung sampean ora, iki mumpung sampean sik urung kebablasan melu pemikirane Umi, Nduk. Lho, piye? Kabeh iki titipan kok mbokne wong-wong. Gusti Allah kuwi titip, awakmu titip sepeda motor mulih mbok jukuk apa ora? Dicipo wong titip. Kowe titip mobil mulih mbok jukuk apa ora? Iya. Gusti Allah kuwi titip bondo donya, kok mbok wene wong-wong. Sok mbene kowe ditekoni ndi sing tak titip nek awakmu pun kula ne wong-wong kowe malah gepuk cengelmu bongko kowe. Sing titip kok mbokne wong-wong iki lho. Peh. Bocah iki majenun gitu ya. Ya mbleset neh lho ngomong. Piye to kok ora dititipke piye to? Maksudnya ki amanah ya Mas, ngono lho. Sedekah ki penting ngono. Karo me ya nduk ya. Nyekel tangane. Ketok ya aku raja jodoh karo awakmu. Pergo awakmu putih aku ireng sumen ya anak kaya ula weling ketok iki. Lah kuwi yo beda bocah cilik ngene iki didelok. Sik coba nembang. Ayo. Nggih niki sak derenge nembang iki acarane napa Bapak? Ha, ulang tahun, Nduk. Iki ulang tahun Adikarya yang ke-64. Ulang tahun ya. Ngaturke ya apa dengan beliau Bapak Mejen. Bapak siapa? Purnawirawan Bapak Dodi. Bapak Dodi, semoga panjang umur sehat selalu. Matur sembah nuwun kagem Bapak. Dodi. Pak Suko, Pak Dodi. Pak Suko, Pak Dodi dan semuanya warga sekitar yang sudah hadir di sini maupun lewat streaming. Terima kasih banyak karena sudah memanggil
Bapak Cahyo Kuntatet. Kuntadi, Pak Cahyo Kuntadi kok Kuntatet gitu kan mulus. Ilatmu kecetit. Bapak Kuntadi beserta rombongan. Madangkara, om-om, kula niken salindri, terima kasih mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak, sehat selamat wilujeng, sing penting bahagia, selamat donya akhirat. Begiki ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat, selamat donya akhirat. Ngene, iki ngene apike. Iki pamane Mas Kliti karo Mas Kludu iki padha le Trisno karo Niken Salindri. Bangku seneng kasih to nung di bawah umur kok. Apa? Eto. Lagi kan drama, oh, drama panggung. Tapi sayang sama. Tar aku ya ndek ya. Heeh. Yo gunake tembang. Nggih tembang. Apa tembangmu? Bawa. Bawa apa? Siak rek lam-lam tilam. Tahu. Aku tak ngetut nenekin, nanti kita. Wah, kok ngetut kepiye? Wong jatali di dia ngetut ke. Kita ikin nom. Oh iya. Raja cedak, raja maju. Bangun. Kak bapa ya kan ya. Kak bapa. Dok, nenekin agak maju ke depan Cahyu, coba. Nah, panggilan ayang beb. Itu aku ya si SMP ngono kelas telu. Iya. Ya. Pin kita bagus tenan lah. Kamu SMP jadi apa? Aku SMP jadi tukang kebon. Tadi Pak Bon tadi ngresi itemu tadi. Bar mangan nang tak si. Coba anu. Sayang. Iya, sayang. Jujur. Apa bedane jalan tol karo awakmu Cahayu? Kalau jalan tol itu lurus, kalau aku itu bisa menggak-menggo. Ketek ora. Ketek jalan tol karo awakmu karo aku ki ora ana bedane. Mergo jalan tol ki jalan jalur cepat, insyaallah Adi tetep nyepet-nyepet nendang lingkuh ning pelaminan Cahayu. Kok bisa? Mergo aku tresno karo kowe sayang. Kok bisa? Ya iso. Kok bisa? Wis pokoke kudu iso. Awakmu yo rodok bales nunduk. Ayo ayang kludruk. Ayang kludruk. Apa Ken? Nanti kalau sudah tua. Kita dipanggil Pak Kludruk. Kita dipanggil Pak Kludruk. Tapi aku enggak mau kalau nanti aku sudah tua dipanggil Blukludruk. Ya ora apa-apa pancen. Ora apa-apa pancen awake dhewe iki metenge kan nyidam kutuk benguk. Karo bawa nduk lam-lam. Ora apa-apa sing dikangeni kuwi kok. Ora apa. Sing ngesan. Ntar ya jangan ntar. Pamintaku. Iso aku mbok warine apa disene iki. Wah tegas iki. Lam-lam tilam. Sing rada dawa kuwi kecekakan. Pam cekake to. Dawa ora apa-apa. Udur pese sik akeh ngawur iki. Lam-lam tilam. Waduh. Tengkoke kaya ambulan. Berjiwatan paku lingan. Kang Mas. Piye diajeng? Kenapa kalau Kang Mas menyanyi itu irungnya selalu mekrot? Biar kembang kempis. Iki neng jerone nek dongkrake Cahyu ya. Lanjut kok lagi. Aku seneng ya namane irungku, aku wis seneng. Berarti secara tidak langsung kamu sudah mengamati wajahku Cahyu. Aku selalu mengamati apapun gerakanmu Kang Mas. Matur suwun. Karena aku tresno. Waduh, rasane piye? Ayu-ayu ababe koyo solar iki. Ayo nikmatono. Tapi tresno ki ra apa-apa wae. Aku ya tresno karo kowe Cahyu. Ayune irunge. Nyapa to? Sing guyu cemburu. Sing guyu apa? Cemburu to. Lah cemburu nyapa pamul cok bakal sok. Aku ngrayu ki sinden-sinden nek niken, kluthuk nek niken. Lho, apa biyen nggih rebutan iki apa kowe? Aku biyen nggih rebutan tapi aku kena iki aku biyen. Lho. Kena kesi. Iya. Lho kok ora pekewo karo Mas Cahyo Kuntono? Cok.
samplok ndas dulu ya. Oh, kenapa panitia nang gicah yo kuntal di kuntal. Lah mau nek ngebel aku kok iku dagrane Dwi Laksono. Karo Cahyo Kuntono iki lho. Ngono. Sesuk sekolah, aku pengen ndang sekolah ndang kepethuk awakmu anu kan. Iya. Ini pelajaran IPS apik lho awakmu nilainya lho. IPS ki apa? IPS ki ilmu pengetahuan sosial. Lah IPA? IPA ki ilmu pengetahuan alam. Oh, berarti mbiyen IPA yo mbok pangan. IPA tak pangan, IPS tak pangan, IP kowe tak pangan lho aku iki karo ilmunya. Ayune, suarane rada gedhe tuh. Ayune. Skill. Ayune. Dalani. Sejati. Yo apa kok. Wah, iki mlekatran. Ha iki nom-nom yo katarak kan. Iku gelungan ning gone jalan tol iki mangan. Niki bojomu iki pacarku bapakne. Kudune lak yo tak benerke ora terus anggere jebles e contong iki. Padake endang kluna dimongso. Lho iya. Rumahmu ora ucul ta, ora ucul e jebule. Tak ngene tak kira ucul. Lah ucul ndak koyo banci ya. Lah kok gak ucul to, Jan. Aja kaku. Ora. Sing gedhe sing antep. Piye? Men romantis. Oh, kurang gedhe. Ayune. Ndok iki entekno to iki. Rasa ngusur urusi panganan kowe nembang ora. Lah kene nembang lah kok dhisik to. Dile kaya nang depot. Weh, ora ngajeni ya, Dit. Wong dandamu ndalang abote kaya ngene lah kok kowe teplak-teplek. Ambok ngajeni tirakat. Iki dalan tol lho, rumah sampe ora sarea wis. Eh, ndok wis pare, Ding. Lah aduh nima mendakno sing lanang. Kowe iki slaso ekspresi. Kowe iki nyapet aja kowe iki. Ning. Mesti pengen ta kowe ngene iki. Kliken rada cedhek kan. Ning. Ku kowe rada ndangak, kowe rada nah, niki rada ningklu. Idonono, Nduk. Aja marai elek to tik ora. Rumah sammu terus aku iki kaya tisu ngono ya. Ning kuning. Lancer kuning. Ginowo. Kaya meneng ae. Lian. Jan romantis. Masyaallah sing wedok jan. Ora si Irniken ki kok yo njur meneng wae lho diciumi tangan. Ora meneng piye sing tambung tanganku dhewe kok. Ono ki yo enak ta ya. Lah ping rasane yo iki. Dilani kok ora. Dilani ban mbok dilani mbok keke aku. Jarene ingin. Angsane ora. Gandese. Ayune luwese aduh nimas rada maju tuh inten-intene pun kakang kok de tuk ini kan kowe wis tak kandhani aja nganti kowe cecaketan sesandingan marang Jogrutuk. Yo kene kowe caket marang Jogrutuk. Mboten Rama. Lakone opo? Kula dirudha peksa kalian niku Rama. Dipun peksa kalian niku, dipun goyah kalian niku Rama. Jogrutuk. Lakone opo? Ana ing papan kene ora ana liya ya niken Salindri. Siji-sijine anak sing ndak domo-domo. Yo gini nganti kowe gonjak putraku eh. Sugih kendel bondowani kowe. Kula mboten gonjak Rama. Kowe diapake nduk eh? Kula dipaksa kali niku Rama. Kowe maksa anakku eh. Rama sakit Rama. Aja kowe dadak menehi rasa sih. Nanging mun Rama wis kadung mbatesi anggon mandung katresnan. Niken Astu kalian niku Rama kula dipaksa. Sak durunge kowe dicandhak kowe diapake? Dicium tanganku. Kowe ngambung tangan aku.
Sing ora. Op. Eh? Se. Napa? Aku dadi bapake nak nolek. Oh, anu ijol dapukan. Ya ora apa-apa sing karaktere luwih apik sing ndi ora apa-apa. Urung-urung mbok antem ya. Iki dadi sapa, Duk? Bapake. Iki ya. Aku. Eh, anak-anakku kayak pacarmu. Ya. Padha karo aku. Wis, yeting aku. Kowe nang ndi? Aku yo persiapan no. Waduh. Aja ado-ado. Diajeng iki caling ndi? Ing papan panggonan ana ing papan kene tresnaku tulus lairan batin marang sliramu diajeng iki caling ndi? Kula nggih tulus Kang Mas kalian panjenengan saestu Kang. Nanging sing dadi pengangen-angenku apa yang besok awet dewe bisa tumuju ana ing samudra ning bebrayan lenggah bebarengan ana ing dampare keprabon dajeng Ken Salindri. Insyaallah saged Kang Mas. Kula yakin. Nanging Rama tasih mboten sarujuk Kang Mas. Kepiye? Bapakmu ora sarujuk yen awake dhewe andum katresnan. Nggih Kang Mas. Banjur bisa urip bebarengan. Nggih. Bapake neng ndi to? Malah keproyo nyoto. Kula kawutus pisah kalian panjenengan Kang Mas. Piye? Kowe kudu pisah karo aku. Nggih Kang Mas. Sepisan maneh ndak takoni. Diajeng iki Kang Salindri. Nggih Kang Mas. Kowe tresno marang aku apa ora? Kula tresno saestu Kang Mas kalian panjenengan lahir terus ing batin Kang. Kowe tresno marang aku? Tresno Kang Mas. Yen nganti ana apa-apane ramamu banjur kowe kepiye diajeng? Kula nderek panjenengan Kang Mas, kula nekat tetap mencintai panjenengan. Ora diajeng. Yen pancen tresnamu lairan batin bisa nyawiji marang penggalihku. Yen samongso-mongso ramamu tumuju ning papan kene, ayo dihadepi bebarengan dadi. Iya Kang Mas. Kok ganti ceritanya? Diajeng Niken Salindri. Rama. Niken. Sapa sing pesen Grab iki? Niken. Bapak golek wiwit isuk nganti teku mekane ngusengi. Heh. Ya omong apa? Tak golek ning sekolah jebul ora enak. Kowe jebul bablas niki. Rama. Piye? Kula mboten saged pisah kalian Kang Mas Rama. Apa? Kula mboten saged dipisah nek kalian niki Rama. Iki ramamu. Iki ramamu. Nggih Kang Mas. Sapa kowe? Kanjeng Romo. Kowe sapa? Kula minangka dados kekasihipun Niken Salindri. Masa? Ing papan riki panjenengan sampun ngendikan bilih kula kaliyan Niken Salindri kedah pisah. Kanjeng Romo. Sing omong sapa? Wiwit jaman rumiyin kula sampun kalian panjenengan bilih tresno kula tulus lair lan batin. Tresno mboten nyawang bondo lan rupa nanging ketulusan ati ingkang dados pondasi kula Kang. Lah iya wis to. Lho, ya kok panjenengan ngendikan bilih panjenengan kedah kuwi mbiyen. Mboten Kang Mas, lagi dhek wingi Rama sanjang teng kula. Panjenengan mboten setuju. Dadi wong kuwi pun mencani-cani. Eh, sup, wis tak rabinen peken anakku pek. Dadi wong tuwa, dadi wong tuwa pun mencane cil, menjeran. Tak anakku peken. Sak mbok ya peken lah apa wis mbok. Jarene jenengan kandha yen kula kudu bisa. Eh, biyen iki biyen. Lho, wis tak saiki peken anakku peken. Ora apa-apa to. Aku ikhlas kok. Tegas wong tuwane, diayomi anake lho. Iya, diayomi anake dibelani. Anakku. Lho, ya panjenengan wani kali kula. Lho,
anakku urung nek sing duweni ya SPN anu SPN. Oh, alengkel bae. Sedumo bathok senyari geni ngono. Nah, anakku sih sekolah. Nah, nah iki wong. Berarti diapa-apane kudu ben tutuk sekolahe. Mergo latar pendidikan iki penting. Berarti panjenengan ngenyek dumat. Ora. Lho, PEN anakku. Saestu. Wis PEN, tapi ijole lombokmu. Wis. Oh, ae padha wae iki. Padha wae iki. Bleset ta iki. Kok keprake rasa tresna. Kok keprake pruwe bosok aku. Atos sing kenonge. Yo. Ijolemu. Tak nembang kan. Nah, cara anu gendi? Sik, sik, dinyetanke cara Banyuwangen. Ha iya. Gendekan iki. Oh. Kuwi jenengan pilih dhewe kita sing srek ndi antarané gerajakan gelang alit ayo ngendi gerajakan ya ya gerajakan nek gerajakan ra iso gelang alit ra iso gantine salihu apa terlambat salihu salihu nggih dibawani sih nduk oh dibawani heeh sing dindane kuwi kok sampean kok ayo lam Jasmu ra melu piye? Kayak bidik lho Mas. Kayak bidik Mas. Ya sing sopan to, mangke kedah dipun. Ha, cetol Mas. Samakten kali klitik ngono ya penak. Iki lho. Kok enak karo cak. Nyeram biayi. Diarani saya sekata oh, kasus rasi lihat lagi
lambuk enggak ti ya lara ndokku. Lah aku ki isih arepe matur karo Mas Cahyo lho kok iso ning kene semak. Ngenteni kene siap urung rusak kok. Lah kok iki ya kesusu mencolot lho kok iso. Manut to kancane lho. Lah. Kok yo kesi leh marem. Iya. Wong sing ngancing nampani wis sik omong-omongan kok iso. Ya ngaji kok kowe ya. Sito tampanan aku tampan langsung. Lah kok ora ngongkon aku opo? Bangsane wing kaliwat. Yo, coba kaya panduk karo nggih olahraga menghibur warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Gerajakan Banyuwangi. Cetos. Hoi. Bersama Niken Halindri. Rainer, Benny.
tenan pancen ya powere luar biasa mbengi tanggapan iya. Diantar sian suarane sampe garapane Madangkara yo ngene iki Madangkara bagus sekali Madangkara original waduh ah, original jaranan Madangkara nduk nganti goro-goro yo nggih to siap ngantos yen penonton kene iki beda penonton kene iki goro-goro isih ditunggoni piyai akeh apa neh enek durprese lek sampean kersa nganti goro-goro engko sampe nembang anak soleh tur nembang lintang asmara barokah bapak barokah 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 lah lah lintang asmara bapak ra kegi aku lah nek iki lintang asmara engko kok nek nembang karo bapak ibu apa? Minggat dadi anu karo omu wae lintang kemukus karo bapak nih nembang lamunan wah iya sampean istirahat diluk nek grup perang diluk kok bacot goro-goro mas klitik mas siap siap istirahat sebentar ya blangkon kudu sesuai ukurannya lakon kudu tutuk cerita lakon nih ayo nih wayang telung perkara aja ditinggal antarane lakon lagon lucon nah bener ayo delok budalan sik ya Uma lebet Pantir runtek Melumpuh Tampur Pusananing Wadyo Kumepiara Srika Kurya Pindo jalan di pasar.